Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi neng Tegalan, terus kita nyampe no amanah dulu dari beliau hamba Allah yang ada di luar negeri. Beliaunya kan kirim beli madu ke saudaranya atas nama Handoyo Supo. Habis itu uangnya itu kan dilebihkan sama beliau, itu suruh ngasihkan ke Mbah Pomo 200.000, terus Asril 200.000, terus Dinda 100.000. Masya Allah ya teman-teman, alhamdulillah berkah barokah. Semoga rezekinya beliau dilimpahkan, dilancarkan, dan semua family online tanpa terkecuali semoga rezekinya ngalir terus seperti air zam-zam. Amin ya robbal alamin. Nah terus Mbah Pomo dapat THR lagi teman-teman, itu dari Mbak Indah TikTok. Iku bareng sing acara apa? Bareng acara. Beliau ngasih 200.000 ke Mbah Pomo, terus sing apa 100.000 kon kudu bensin dhewe kae. Masyaallah, makasih banyak nggih Mbak Indah, alhamdulillah acaranya itu waktu itu lancar. Amin. Kita juga kirim doa sekalian waktu itu sekalian untuk almarhum orang tua beliau, itu bapak beliau bernama almarhum Bunyamin Umar Said bin Umar Said. Semoga almarhum bahagia di surganya Allah, amin ya rabbal alamin. Dan Mbak Indah rezekinya ngalir terus seperti air zam-zam. Ngono ya teman-teman, jadi kita kasihkan ke Mbah Pomo dulu. Engko delok anak mesem kentut-kentut sak apa-apane lho. Wajahe wis ngono. Wis sadar wisan. Lho angger mangenges kok entung ngono kuwi ya wis. Wis sampai jeneng wis ngerti nek bakal entuk rezeki, guys. Wis ngerti deh, wis mangenges koyo entung kok. Wis tak tokne Dik. Ya, Bu. Sing buri. Ngerti. Wis meh kok entung iki. Pler. Iya, wis bening dah. Jawab petir. Ki sampean entuk THR ke luar negeri kanggone hamba Allah. Oh, iya. 1, 2, 3, 4. Pun ngomong matur suwun. Bu hamba Allah. Bu hamba Allah nggih. Bapak matur suwun sanget nggih jenengan paringi rezeki nggih. Kula mboten saged bales panjenengan napa-napa, namung kula ndongaken panjenengan mugi-mugi panjenengan rezekine diparingi lancar, nggih rame, jenengan diparingi sehat nggih Bu nggih. Amin. Mugi-mugi jenengan dongak-dongaken panjang umur nggih. Amin. Sing kanggo Bapak Mas Haji kalih Mas Ari tiang tiga kumpul terus. Amin. Alhamdulillah. Ki dadi sampean entuk rezeki 200.000 meneh teko Mbak Indah TikTok. Oh iya belajar ya. Duduk Mbak Indah TikTok dongakno Mbak Indah Belanda bojone lara. Muga-muga ndang mari yo. Bojone Mbak Indah iki lagi lara, Mbak Indah Belanda. Oh nggih. Kuwi bojone lagi lara, dongak-dongakno ndang mari. Nggih. Nah iki sing kae Mbak Indah TikTok, Mbak Indah Belanda ning kono lagi ngurusi bojone sing lagi lara. Oh iya. Nah dongak-dongakno. Mbak Indah nggih, panjenengan kula dongak-dongakaken mugi-mugi nggih panjenengan diparingi saged kalih sing kuwasa. Kula dongak-dongakaken nggih mugi-mugi saged tang mulya waras kados walu-walune nggih Mbak Indah nggih. Alah. Bapak dongane namung ngoten niku tok sing penting seger waras. Amin. Iko Mbak Indah TikTok. Oh, iki sing Mbak Indah siji ya. Mbak Indah TikTok. Oh, nggih Mbak Indah TikTok nggih. Mbah Pomo matur suwun sanget nggih, jenengan paringi rezeki. Kula boten saged bales napa-napa, namung kula ndongaaken panjenengan mugi-mugi panjenengan rezekine diparingi lancar nggih rame Bu nggih. Amin. Boten saged bales napa-napa, namung ngoten kuthok mugi-mugi panjenengan diparingi panjang umur kalih sing kuwasa. Amin. Alhamdulillah. Amin. Jadi Pak Aisling iki lagi lara, Bapak Aisling. Londo sing luar negeri.
Alhamdulillah. Walah dalane wis menyala guys, ki lho wis apik. Aku mare gak iso nyoting teko dhuwur guys, kon dhuwur wis ngene iki kabeh kae lho. Sak mrono didandani winginane rokan bareng. Iki memenge koyo garunan kae lho guys, garunan sawah masamu. Aku mulih ngabuk kae dung gotongi ora iso nyoting soalnya mati kabeh HP-ne. Saiki apik do gotong royong iki. Ketuane Pak De Ponco menyala, Pak De Ponco dan teman-teman ini. Jos tenan iki, jos tenan menyala. Alhamdulillah wis teko Tegalan, guys. Aku mengki Mas Haji wis teko kene sik. Lah aku lewat kene desa. Mas Haji lewate dalan kono raya. Walalah dalane wis enak, mari aku ora iso nyopeng kabeh mari. Mulus kok pipine Mbak Yayu kae lho, guys. Enak pisan. Walah iki jagonge ya wis mulai koyo ngene iki, guys. Biyo. Buntu. Masya Allah delok guys. Jagonge tak gintang. Tak gintung. Wis do kobot ala kentilege yang ala kentilege yang wis segede. Walah, ora iso liwat. Guys, buntu ta. Iki sampeyan kudune pas wis wayahe 38 kae. Negane punjuli pisan sampai 38 jorong dino kan pas 110 lawi lagi dipucuki kabeh. Cara mono ben kan wis jarene Mas Mul kan punjorong 10 ngono lho. Nah, punjorong 10 lagi dipucuki. Lah ya engko dipucuki terus langsung diserbeti pinggirane ben pas wae panen ora kelewatan delok guys lho. Wis do kobot alah kentilege yang ala kentilege yang tak kentil. Cara jagung sing arang ora gumun. Soale kabeh yo jos kok. Soale arang lagi kabeh. Ki ketok. Lah iya saiki iki. Kono kan roacak arang. Lah iki soale kan adewe kan iki panene gak kesusu. Ade jadi kuwi gawe trik. Ditowekno ning ngene dhuwur wit, pas wis cara menawa wis gak apa jenenge pucukane gak masak kan guys, langsung dipucuki diserbeti. Ben apik. Iya wong kacek anu kok seminggu. Iki wis wayake ono wis arep apa ki mang aku pas mucuki kuwi ceblok ning ngono sarine coblok kabeh janmu. Ya makane ora iso diserang iki guys. Mesti wis dinjarne. Soale kok sarine do rontok malah guys. Kan iki sing marai jagunge kuwi gede-gede, lemu gede. Lemu menyala. Iso ndelok kon njubung ngene iki guys. Kowe jajal soteng prono done rono. Kakene sik. Nah, iki kita ambil alih guys, iki sing belakang rumah bagian samping lho. Iki sing pinggir dhewe wis gede-gede iki lho. Iki sing sitok sak luang isi papat ngono kae iki, tapi nek abuhe gak wani guys yo kecil-kecil. Tapi alhamdulillah dhewe berani abuk dadi gedene iki yo meh imbang. Ora sing cilik-cilik banget ngono kuwi. Lho sing tengah-tengah malah gede-gede. Iki sing pinggir-pinggir biasanya kuning-kuning cilik-cilik sak mene-mene guys. Tapi jenengke sulaman. Iki sing pinggir dhewe sing kuwi wis mulai kembang barang, mulai kobot. Yo. Karek ngenteni sirep. Gede lho guys, gede. Yo, gede. Ini bibit NK Perkasa. Pokoknya kayak tau guys, iki sing warnane putih-putih berarti sakti, ya kan? Nek sing warnane abang win NK Perkasa. Tapi padha ae NK-ne. Nah iki gede. Jadi ki adewe enggak berani mlebu lagi. Lodonen cuma sitok tok. Kena gak ndadekno iki. Nah, gosok. Udah gosok batang. Tidak bisa diselamatkan. Sekalian enak ini ganggu waret langsung jabut aja seperti ini. Alhamdulillah. Nah keren getaran nih guys, warnane
saka kembangi. Koyo NK Singa, terus NK Singa. P32 Singa, P27 Lumigen kuwi warnane putih. Dan nek sing abang kuwi NK Perkasa, NK Sableng. Tapi nek sing sakti padha guys, warnane putih ngene iki. Apa ya urung kembang ya apa ya wis ketok guys. Warnanya beda, abang karo putih. Iki berarti ada wis gak iso nyasak, guys. Ya soalnya cuma pinggir-pinggir tok ngene iki dibacoki. Soalnya iki kan sing maune dalan terus dikerepi neh. Ku dadi gak iso dilewati. Jadi wow. Masya Allah, alhamdulillah, tabarakallah, barakallah. Menyala lho. Jagung sampai sing delok nyenengna ya, guys. Nek sini hitungane tidak terlalu dempet, tidak terlalu rapat. Nah, yang membedakan apa? Batangi. Tapi kembali semuanya itu lagi iso dilewati, guys. Gangnya rada embus ya. Nah, gede kan. Ini lah sekaya tukulan tengah. Tukulan. Iki iso gede-gede. Nah, seperti ini kan asine kan iki jatuhnya paling tukulan paling. Iki kudune kan asine gang. Nah, cuma tengah iki enak isine, tapi spin wis diabuk yo gede misalnya kembangi. Cuma sing bedane kuwi, guys. Cuma yo sing paling utama yo masalahnya ndek nggone abuk. Iki sik dalane sik pengen dilewati, guys. Di tengah iki genah tukulan. Samene iki samene akeh pol. Iki sampai kono wah kembang kabeh iki mang dalan-dalan yo sudah kembang kabeh, guys. Nah, mungkin engkau bisa jadi solusi ya pas waya panen kayak keluarga wong kayak Mbah Kliwon kan nanti bingung cari kerjaan, nanti pas waya panen ben ini ben golek rezeki ngene ngene awake dhewe iso panen. Kok ngenepe di omahe dhewe. Engko rong dina mulai apa seminggu mulai ngono kan entuk kaya, guys. Mangan ya wis karo awake dhewe. Seperti itu, guys. Doana, guys. Guys, bismillah. Udane aja panggah iki jek apik, guys, insyaallah. Jek apik, muga-muga ngundang wis ndang panen. Regane iso apik. Garek sirep. Terus iso disasak. Dhuwur banget iki urung ade sing ngetan, guys. Kan kita punya 6 tempat ya, jadi insya Allah nanti Mbah Kliwon nek pas waya panen diomongi kon manen rene. Iki Mas Ajis tak sengaja tak kon nyoteng rono dhewe. Lah iki aku ape cedek geni karo Mbah Pomo to, guys. Lah iki engko ape surprise tiup liline nyetek geni dhewe. Kene. Iki Mas Ajis tak kon nyoteng apa jagung rono dhewe. Ki aku wis memang lagi tak omongin kok ngucapno selamat ulang tahun ning Mas Ajis. Ngono Mas Ajis lagi ulang tahun. Kau nyoteng rono dhewe. Ki aku ape cedek geni ning kene, guys. Karo Mbah Pomo. Gue pengen tiup lilinnya, tadi tiup lilinnya pengen nyupi tumper. pengen nyupi tumper. Jadi lilinnya lilin gede, guys. Sedek geni diang. Lilinnya lilin diang. Lagi sedek geni, bapak mau sedek geni, guys. Kayak ngedepik neng kulon ya. Baik tak sedek sini. Malah Pak Heri ya lemu-lemu, guys. Tuh. Malah ngeracak. Ngabuk Pak Heri lagi ngabuk walau. Ya, kon malah sak-sakan dek kene, guys. Jadi yo iso sekalian golek duit rezeki nek kene karo
nginep ini, jadi gak bingung mangan lah seperti itu. Jadi pengen untuk penghasilan baik. Soalnya ini dung apa nih dung kami itu di Telaga Tuwong iki apa jenenge angel gawe guys. Bismillah dengan yang terbaik guys lu. Jagung apik-apik. Lah tak dudu guys dhuwure. Dhuwure kok ngene. Beh. Banget. Bismillah. Semoga sesuai. Loh, sarene do rontok kabeh. Maka dari itu adewe gak wani nyemplung. Aku nek nyemplung gue lihat jadi ini malah lapo? Bakar. Benenek wonge ngono. Maksudnya benenek hidupan ini. Ya maksudnya kan nenek geni-genine kan nganu ngono. Kok kene lagi api. Kok kene lagi api. Gue lagi tak glowing. Si paling glow Menyala. Dapat orang dina kayak ning limbano. Iya. Kayak balik putih aku. Balik kok cicangwu. Wala sing tengah nek sing mburi mang enek sing gange rada ombo kan. Gedhetane iki wani tak leboni sithik kowe. Wala yo lomo-lomo. Meneh sing apa? Gange sing jek normal sing pertama kae Bu. Cetek geni sik, guys. Yo. Tak bakar jagung. Sing kono wis genah wi. Ndi? Piye? Sing kono wis genah. Paling wis kena juga. Agak urung. Wah, duduk dulu guys. Kita ini bergeni-genian dulu. Sing kono wis iso didakwan. Paling wis ae. Wis to. Lah pembakar yo. Ya. Lah kowe gak nganggo, aku tetep nganggo. Apa bakar yo ora iso lah kok sok. Piye? Mau enake pas anget-anget Poso. Mbok kira mogok. Mosok mogok. Tidak mogok langsung di blakno. Terus aku ngene. Aku mangan sane ngene wis feeling jene, Mbak. Lagi kok biasanya ngenteni ning ngene pertelon, arep njunjuran pertama kuwi lho. Ora enak. Apa bablas. Terus gak mungkin dengan kecepatan seperti itu cara mau ki cara rada angel soalnya buat mayune. Terus masuk lewat desa. Wong biasanya lewat ya dalan kene. Jarang lewat desa nah aku. Hei. Kene. Wes ki. Wes kene. Api-api. Bim salah bim. Api-api. Etan kabeh. Kene lho ora ketok, guys. Alah. Kok ketok adoh men kamerane. Bener ora wis apik ya? Wis ya. Ada gak kene? Delem. Wani ora? Gak wani. Adene bukone ndek kene, sawure mulai. Wani ora? Gak wani. Apa? Seru tahu. Gak wani. Nembak kene siap aja. Apa mau? Jap perengan ngeblak rono kabeh. Kono lho gak apa. Bakar jagung kan. Rene lho, gak ketok. Api. Lu goprokno lho penak cah. Lah ngene iki guys nek nang Tegalan ki ya api-api. Seger ning awak anget ngene iki guys. Lho ketok geni-genine lek apik ya. Lek Sulaiman. Kabuk. Heeh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Selamat ulang tahun buat Dek Ajis. Semoga panjang umur, sehat selalu, berkah, pokok selalu dalam lindungannya, dijauhkan dari pengaruh-pengaruh negatif, hal-hal yang tidak penting-penting sing merusak masa depan yo.
Amin amin ya robbal alamin. Semoga kedepannya semakin baik dan lebih baik. Iki ceritane Mas Ajis ulang tahun guys. Aku ki wis ngerti Mas Ajis ki ulang tahunnya tanggal 22. Cuman memang leh ngucapne ki aku ki ngenteni neng kene karena mesti wonge luwih seneng neng kene ketimbang neng omah kan neng kene karo apa jagung. Lho ndelok jagung ngene iki kan neng alam tandurane di umur dhek sing 25 ibarat kata awake dhewe iso apa duwe lahan, duwe tanduran koyok ngene. Dadi cara di ulang tahune neng gone Tegalan, guys, ngono. Neng lahan sederhana. Iki kan tanggal 23 ngono ke seharusnya kan ngucap nenek tanggal 21 malam 2 kan gantine kan wis tanggal 22 atau terah memang aku etok lali ora nganu ndang tak cepetno mergo penginku yo ning gone Tegalan iki guys ning Baon. Saiki mayae tiup nganu guys, tiup tumpernya. Iki gak tiup lilin yo guys, tiup tumpernya. Ayo. Tiup tumpernya iki berhubung nek lilin kan siji kan penak. Nah, iki berhubung gede iki kudune wong telu. Kudu sampai mati. Yo ora. Nek gak mati gak terkabulkan doane. Ngene. Tiup tumpernya. Sek urung tiup tumpernya ngono. Iki kok nyanyi tiup tumpernya, tiup diangnya ngono. Ayo. Tilup diangnya. Yo. Tilup diangnya. Aduh malah tulup bangetan. Malah tulup iki, guys. Piye iki? Ayo. Mbak jene. Kono lho, kono. Alah. Ken lho. Ayo. Si tiup diangnya. Tilup diangnya. Ya, wis yo. Yo. Tiup. Oh ya tiup ya. Iya. Tiup diangnya. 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 Pas engko tiup diangnya terus lho. Ya deh. Lho. Iki mung wis nyebuli iki guys ning TikTok tapi. Iya. Selamat ulang tahun ya Jule ya. Kepingin selamat ulang tahun ya anak putuku, muga-muga diparing seger waras, rezekine lancar, muga-muga diparing panjang umur sak mbae sak putune. Mas Ajis, Mas Ari, wong telu bareng-bareng. Amin. Allahumma amin. Alah. Sing ulang tahun ini Mas Ajis ngomongnya madep ning Mas Ajis. Oh ngono ya. Yo sing ulang tahun ini Mas Ajis. Ya, aku madep rana ya. Iya lah. Ya, saya sing kupu abeh sak anak putuku. Mas Ajis sing ulang tahun ki kowe sampean ki ndongakno Mas Ajis, intine sing ulang tahun Mas Ajis. Oh iya. Ya le ya, awakmu ya, tak dongak-dongakno. Muga-muga awakmu diparing seger waras karo sing kuwasa, rezeki yo lancar, awakmu sehat, muga-muga putuku Ajis diparingi panjang umur karo sing kuwasa ya. Allahumma amin. Ki njaluk kado. Kadone nyanyi Kembang Rawe. Oh ngono. Karo langsung jemenglung. Oh ya wes. Yo. Ya. Loh, manggen iki aku. Yo kene. Ya. Kene ketokne genine kene. Nah ning kene. Iki sampe critakno sing karo nggo. Oh ya. Iki Jess ki putuku Ajis njaluk kado aku nyanyi. Ya, langsung jumenglung karo Kembang Rawe. Yo iki Jess ya iki putuku Ajis njaluk nyanyekno Kembang Rawe karo langsung jumenglung jere Jess ya. Lho Yo ndang. Ya nang kene ya. Ya. Langsung jumenglung sik. Ya. Langsung jumenglung, truk embal-embalan. Langsung jumenglung, mana tar manunggung, tumandang ngabaki sak jrone pradesan tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok dung. Ceritane
wong seneng tunggal sabare wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang ketubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku waton buyar mula wong tresna ora kena go sembrono ora becik anggone priya wanita kembange rawe iku paribasane tenimbang rawe luwih becik tak tinggalke Tamel alah Tamel Rono Yuk alah sukses selalu ada bertiga ya guys. Berkah panjang umur murah rezeki buat kita semuanya dan family online. Dadah. Sederhana saja. Tiup liline nganggae tumper gratis. Gawe kue. Rasa kue wis tuwek dirayakan secara sederhana saja ya guys. Ngono oke, dadah. Alhamdulillah. Piye happy gak we? Happy banget, alhamdulillah. Kejutane iki piye kowe happy ra? Sederhana happy. Seneng. Iya. Daripada roti kowe seneng iki to? Ya seneng iki timbang roti. Carane yo gak pada seneng roti. Kowe wis tuwek wis normal wis gak kok tak seneng roti, barang Sing penting apa jenenge dongane guys. Wis tuwek. Terus wis dewasa lah. Matur suwun pokoke untuk dua-duane Mas Bagus karo Mbah Komo. Semoga yo pokoknya sukses kabeh dan so kedepannya ki apa ya tambah baik lagi so pokoknya bermanfaat bagi orang semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Patih ya. Ya.